apa. Niki diceklek riyen mawon nggih, Pak. Ora apa-apa ceklen. Ganjel ya, Pak. Lah mengke kula tak ngeteni kok nyantol teng susu lho. Pak. Aja wis. Cium, Kak. Oh, kangen aku to. Kangen aku gak. Ning. Kok nganggo jane? Wah, gejane piye? Salim dulu. Salim dulu. Gak mau aku. Lah aku ki takon kowe lho. Kok kira-kira nyapu tak kekrek lho. Hei. Sikilmu ora iso meneng to kan? Betipis ya, Pak. Belet tipis. Dilanggam kile. Semangat ya sayang kerjanya. I love you. I love you. I love you too. Awang sore mau, Rokfa kuwi arep nyinden yo ngisaan sik, sesuk bar nyinden terus subuhan. Disenggol wong lanang ngono, astagfirullahaladzim. Tangane disenggol wong lanang sing dudu mukrimen. Ya Allah, kula dosa nyuwun ngapura Gusti. Bareng dikeloni meneng ae. Piye kuwi? Lah iya dikeloni bapakne kok. Ngestake dawuh. Ya. Sawetara nggo kangen-kangenan kalawan para warga ana ing Nganjuk ya, Nok. Ya. Ini awal utawa perdana di tahun 2025 awake dhewe bisa sowan meneh ana ing wewengkon Nganjuk. Wis akeh sing do kangen kelawan Dwija Laras Indonesia. Kanggo tamba bengi iki awake dhewe tinimbalan panjenengane Bapak Supardi saha Ibu Suparmi. Ya, kondangi Mbah Wosate ngrajeg. Lah ya. Alhamdulillah wa syukurillah wis kelakon ngabiyantara awake dhewe sak bergodo, sak kanca Dwija Laras Indonesia siap untuk menghibur semua masyarakat ana ing Ngrajeg Tanjung Anom Sumrambae, ana ing wewengkon Nganjuk dan sekitarnya. Oh, ngono. Ngestoke dawuh ya, Yung. Swara suling kumandang swarane. Wadene kapenak nite. Mayang, Buduwi, Wiwi Irnawati, jumeneng. Halo Dita, ayo dong. Congpeng kok bar kayungan, yo ngono suneh ora. Tanduk, Bro. Joke praon saramban ya, Nok. Ya. Ora ujar, ora kaul panjenengane Bapak Supardi utawa Mbah Wo. Mbah mantan kami tuwa. Oh, ngono. So Ibu Suparmi.
ana jroning penggalih duweni pangunek-unek no. Oh ngono ah. Yen to besok diparingi panjang umur, diparingi kesehatan lan dipun paringi rejeki sing kathah tur melimpah ya. Panjenengane dalam rangka tasakuran pernikahan emas ki ke 50 tahun heeh. Kuwi bakal ngundang dalange tidak mau yang lain ya kuwi awake dhewe Ki Anom Dewi Sukangka. Oh ngono. Sing dadi rasan-rasane panjenengane Mbah Wo karo Ibu Suparmi duk nalika biyen. Heeh, pancen ya kaya ngono. Gusti ngeparengake diparingi rejeki, diparingi bagas kewarasan. Panjenengane Pak Wo utawa Mbah Wo sate ngerajek utawa menjadi Pak Supardi nganti kalenggan iki yuswa utawa umur 73 tahun ya panjenengane Ibu Suparmi yuswa 67 tahun ya isih diparingi lan kapercayan dening Gusti Allah Subhanahu wa taala diparingi kebagas kewarasan diparingi kesehatan ya lekasane bengi iki diwujudi sing dadi pangunek-uneke. Alhamdulillah Gusti Allah Subhanahu wa taala bisa minangkani kekarepane wekasane panjenengane saha Ibu Pak Wo karo Bu Wo, Pak Supardi karo Bu Suparmi. Heeh. Sing diderekne karo Mbah mantan Lurah Tanjung Anom, Pak Tribuwana udakara 5 sasi utawa 6 sasi kepungkur kuwi tindak ana gubuke dhewe. Oh, ngono. Ya. Ana Karanganyar Surakarta. Ya, paring dawuh kelawan aku Mas Kangko. Niki kula badhe ngersakaken panjenengan. Oh, ngono. Heeh. Mengke kalian genduk Niken Salindri lunggare tanggal pira? Oh, ngono. Lah, delalah si genduk Niken Salindri lunggare bengi iki no. Oh, ngono. Tanggal 8 Februari iki. Heeh. Lekasane ditemtokne nalika biyen panjenengane Mbah Wo karo Bu Wo karo Mbah Lurah mantan Tanjung Anom Pak Tribuwana nggih pun Mas Kangko tanggal 8 Februari mawon dilingkari tanggalane. Oh ngono. Bola-baline Pak Supardi karo Bu Suparmi kuwi piyai sukses satene ya kondang duwite akeh nanggap dalang Kangko kuwi belas ora ngenyang sing ngenyang malah Pak Tribuwana kuwi. Oh ngono. Iki kancaku lho Kang. Iki kancaku sing wedok iki kancaku SMP. Ya dikeki korting to. Wong ra mbayar kok ngenyang. Lah iya. Ngono ya yang iya. Ning alhamdulillah wa syukurillah Gusti ngeparengake bengi iki wis kelakon ngabiyantara sowan ulang tahun pernikahan emas penjane Bapak Pardi so Ibu Parmi ya yang ke-50 saking senenge saking bungae tur dasare usahane sate kambing ora mantra-mantra ora tido-tido bengi iki dibelehne wedhus 35 Pak nane oh wedhus 35 heeh iya pancen wedhus ki nomor 35 kok lah iya. Wis tak omongke sore mau kanca-kanca do kaul. Iya, heeh. Wah, do mangan sate. Ya, tak elekne lho kolesterol aku. Iya, iya heeh. Ora apa-apa. Ngestoke dawuh. Wis muga-muga ya, Nak. Anggone panjenengane Bapak Supardi sok Ibu Suparmi. Anggone lelumban ing bebrayan kena nggo conto kena nggo tepa tulodo kekeluargaan ingkang penuh kasih sayang ya sakinah mawaddah warahmah wekasane kena nggo conto para putra putrine nggone rabi nggone palakrama panjenengane Mbah Wo kawan Bu Wo 50 tahun dilakoni kanthi esem guyu dilakoni kanthi guyub rukun tetepo dadi gondelane para putra wayah putrane ana 2 putune ana 4 oh ngono ya wis ora usah nyontonjuk sapa-sapa sing dicontoh ya Mbah Wo karo Bu Wo Pak Pardi karo Bu Suparmi ya
nyatane wis terbukti 50 tahun beliaunya bisa mempertahankan nggone bebrayan. Mula kena nggo gondelan, kena nggo contoh para putra-putra. Rabi kuwi nek iso sepisan selawase urip. Oh, ngono ya ya. Heeh, ngesoke dawuh. Heeh. Panjang si jajab kaya ngono, muga sak pungkure anggone penjane Pak Parti saha Bu Parmi nganake tasakuran kunjuk marang purbaning Gusti Allah yang telah memberikan berkah melimpah rezeki umur panjang sehat walafiat ya ingkang kebak barokah menika saya nambahi berkahing Gusti sing diparingke kelawan panjenengane Bapak Supardi saha Bu Suparmi wekasane sak pungkure wayangan iki keluarga agung ingkang mapan ana dalem kene tansah pinardawa ing kamulyan tansah dicedhake marang rezekine didawake umure diparingi kesehatane kang sarta bisa dislametke donya lan akhirat ya Allahumma amin ya rabbal alamin heeh kaya ngono ya ya heeh kaya ngono ngestoke dawuh yo slendro genti ca slendro songo oh ngono iki anak wedok ya wis yoga oh ngono Niken Salindri sawi aku ora petuk karo Niken Salindri nganti aku kegawa tekan ngimpi no oh ngono aku mayang iki rumahku aku ning nggon ngimpi iki sing nyindeni Niken Salindri oh ngono saking kangene heeh nggo ngobati kangene uga para pamirsa uga para pendemen budaya para pendemen budaya lumantar live streaming uga sing ana lokasi heeh sing bengi iki wis padha menunggu kelawan suarane lan tregele genduk Niken Salindri oh ngono ya esake dawuh Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin
ulang tahun pernikahan Mas. Ya, 50 tahun. Aku ya arep nyonto menjadi Pak Pardi so Ibu Parmi kok soalnya ulang tahun. Awake dhewe iki rabi wis pirang tahun, Ibu? Nganggo mic no. Nganggo mic. Awake ora pengen nyonto menjadi Pak Pardi karo Bu Parmi. Nggih pengen, langgeng ngantos sepuh. Nggih. Amin. Amin. Wis pirang tahun awake dhewe rabi? Coba jenengan hitung lek rabine 2006. Aku iki angger anu ki ora patek kelingan. Nah, Pirang tahun? Oh ya aku syukur ngeloni taune lali aku. Pira 2006 ya lek rabi ya. Jindra umure wis 17 tahun. nggih. 18 tahun berarti. 19 no, lek tahun iki kan Jendra kan pun 18 tahun nggih. Berarti nikahe pun 19 tahun. Nggih, nyonto Pak Pardi kali Bu Parmi nggih, Bu Dewi. Amin, nggih. Ora ujar ora kaul sumpene ulang tahun Mas tanggapke jaranan sampean. Mboten napa-napa. Wong niku nggih budaya Jawa kok. Lho sing dadi niken salindri sampean piye? Ning wis tuwek ya wis apa kali. Iya. Ah, ndonga ya Bu ya, tetep langgeng awake dhewe ya. Amin. Najan to wong pernikahan iki mesti ana grunjalan. Kuwi wae insyaallah kok lek dilalui wekasane iso selamanya ya Bu. Amin, gerunjalan yang disengaja dan tidak sengaja nggih. Nggih. Nggih matur nuwun para pamirsa sedaya ingkang sampun. Ya. Alhamdulillah. Ya, ngono ya yo. Ki mau yo ngrejekeni, Nduk. Udan sore mau menjane Pak Pardi so Bu Parmi bingung pripun Pak Kangkon niki udan. Lah ya. Pun to mengi lek gendang terang to Bu, aku ya ngono. Ya. Ngestoke dawuh ngrejekeni udan sing gawa rejeki kanggo sing kagungan dalem, ya rejeki kanggo dalange. Amin. Mergo sore mau aku entuk calangan, Bro. Wah, ngono. Arep dandan arep macak mau ana piyayi sing marani karo aku ngungkeri tanggal 19 April. Mas Ruki nimbali awake dhewe sak kanca ana melandangan pace nganjuk. Oh, ngono. Ya. Bar bodo. Pripun Mas Kangko? Panjeri nggih? Nggih. Langsung panjer 5 juta, Pak Dik. 5 juta nggih ngondol niku berapa? Lah ya pirang-pirang dina. Ya. Yo niken salindri. Niken salindri. Yen liwat aku kelingan Catatan sajroning ati katan luntur saya mati. Aku kowe Samboyo. Jaranan Mayangkara.
apa-apa. Niki diceklek riyen mawon nggih, Pak. Ora apa-apa ceklen. Ganjel ya, Pak. Lah mengke kula tak ngeteni kok nyantol teng susu lho. Pak. Aja wis ora usah nganggo iki. Iki kelincipen, Nduk. Oleh dolanan ning aja barang sing lincip ngene iki ndak ngeneki sakit. Ya. Iya, Pak. Oh, iki lincip ngeneki sakit. Iman-iman Jajal to, Pak? Eh? Sampeyan jajal sik to. Iya lara iki. Lek susuku ora lara, lek susumu lara. Lah iya. Dilanjutne kok, Pak. Oh, ora usah Ora usah ya. Heeh, wis. Aku wis anu kok, Nduk. Ora mung apa jenenge kuwi aku, ora mung ibumu, kanca-kanca sak rombongan duwe Jolarasi keuangan karo kowe suwi lho, ora petuk kowe. Mila to, Pak. Heeh, ngomong ya. Penenten setunggal tahun. Urung. Sampun, Pak. Apa iya? Kok ganti tahun kok punan. Oh iya, Ding, ganti tahun. Ora mung aku kelawan kanca-kanca duwe Jolaras, juga masyarakat yang ada di Nganjuk yang pada malam ini juga kangen kelawan siliramu, kowe joget kaya ngono iki lek nyawangi mentolo ndelongop. Kanca-kanca semuanya penonton tepuk tangan dulu buat Nduk Niken Salindri yang luar biasa. Iya, Pak, percaya, Pak. Ancen aku ki ngangeni ya, Pak. Domongi kok. Wong lanang kuwi kok nyawang kuwi kok ora seneng kuwi berarti mripate njaluk diperiksane. Iya ta? Salim. Salim kene Cahayu. Jan. Iya. Cium, Kak. Makasih. Mbokmu ora bakal nesu kowe anakku kok ya. Nggih, Pak. Kejaba lek aku ngambung wiwi, wah disuwek raiku. Halah kok jangankan Mbak Wiwi. Heeh. Sampeyan ngambung Mbak Opa paling ya sampeyan wis dipejahi ya, Pak. Nggih dipejahi. Mboten usah dipejahi, pecah ki ambak mengke. Heeh, iki apa kecintaane bapak nyang anak ya, Nduk. Nggih, Pak. Sakmu ngene kae kanca-kanca sak rombongan Dwi Jolasan di Indonesia. Sing paling mau kangeni mesti aku. Nggih, jenengan Harus apa? kalih Ibu, Heeh. terus kalih yogane jenengan, Pak. Oh iya. Nanang. Nah, Nanang picek mau kangeni lho. Lah kae tipe-tipe orang yang paling ngangeni ya, Pak. Apa ya? Ndak sebabe. Setia, Pak. Nanang niku. Heeh, ora bakal iso nyawang lanang Ora wedok ya. bakal iso mendua. Heeh, ya. Heeh. Iya, ngomong ya. Tapi hati-hati lho, Nang. Apa? Kowe aja kaya Agus Buntung lho, Nang. Ya nyapa to? Lah engko peh picak terus mari ngono jajali wong sembarang kalir. Wis jenenge menggunakan kesempatan dan kesempitan. Iya. Ya. Oh iya. Iki Acarane pernikahan. perkawinan emas. Nggih. Happy wedding anniversary yang 50 tahun. Benjane? Bapak Supardi kalian Ibu Supardi. Nggih, bener. Bu Suparmi. Ibu Suparni kalian Bapak Supardi. Wis ngrasakne satene purung. Dereng. Satene empuk-empuk tenan. Sate nopo, Pak? Sate kambing mosok sate kirik ngawur iki kok. Sate Kan kambing. enten sate sapi. Heeh, ya. Sate kambing. Sate kambing. Wah, dereng, Pak. Nggih Burung. mengke pas mandat to, mungkin nilii nggih to. Heeh. Anu Bu Parmi, tulung anu diinget nggih, mengke nggih Niken Salindri. Nggih. Ampun dinget. Lah piye? Sisa ndek ingir apa-apa, Pak? Lho aja, kowe kudu. Blendrang ngono. Nggih. Nggih. Matur sembah nuwun. Didongakne Nduk kagem Cahayu kanggo Bapak Parti. Supardi kalian Ibu Suparni sampun nimbali kula kalian Dwi Jolaras Indonesia. Mugi-mugi tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Amin. Panjang yuswanipun. Amin. Awet leh momong anak putune. Amin. Berkah barokah. Sak bibare nanggap wayang mugi-mugi rezekine tambah akeh. Amin. Amin. Mugi-mugi saged nanggap Pak Kangko malih. Loh, putune sumben rabi ya ditanggapne neh mau ngendika kok putune. Heeh. Iya, aku wis tetep karo sampean. Putune dereng nikah. Dereng. Terus badhe dinikahke. Heeh, Putune niku lanang napa wedok? Lanang. Lah, aja lek iso aja nikah sik ngenteni Mbak Niken ngono lho. Weh, Tapi urung kenal kok ya, Pak. urung ngono ya kenalan ya ora apa-apa to. Heeh. Ya, Pak. Ya aja kesusu rabi sekolah sing gedhuwur. Mboten, Pak, nggih. Wis nek rabi pamane wis entuk jodoh contonen Pak Pardi karo Bu Parmi. Nggih. Satu untuk selamanya. Lho, nggih, Pak. Jenengan rungokne, Pak. Lah kok iso kowe malah Biasane dalang bojone akeh malahan. Jenengan rungokne. Bapak Supardi kalian Ibu Suparni niku jenengan contoh. tak kandhani. Kowe dadi anakku lek wis suwe. Heeh. Kowe ning Kediri, aku ning Solo. Nggih.
awakmu po tau krungu dalang kangko kok selingkuh po tau krungu? Loh, Ora tau krungu to? tahu. Wi isu. Ora tau krungu. Sapa-sapa wae ora tau krungu. Mergo saking primpene ora nek wong krungu. Lah malah jenengan cetakne. Ora ngur guyon kok. Nduk. Perlu dicurigai berarti. Ora. Aku ki ibumu ki untuk selamanya. Nah, Yang terakhir dan untuk yang selamanya. yang pertama dan untuk yang terakhir. Ora ki yang ketiga kok ngawur iki. Yang ketiga. Astagfirullahaladzim, tidak boleh berkata seperti itu. Lah piye to? Aku ngomong jujur lho. Jujur, masa aku salah? Ibumu lho ngakoni. Loh, iya tapi kan dalam hati wanita itu harus diucapkan yang pertama meskipun itu yang ketiga, keempat, kelima. Ora gelem dhek malah ndarani pembohongan publik. Ora percaya takono mbokmu to? Ayo, takono. Ayo Bu, dicekel miki. Wes gak usah Bu, gak usah. Lah ngapa? Wes cukup percaya aku. Oh ya. Ya, ngene kuwi ya. Nggih, Pak. Ya, iki oke banget sing do nyuwun lagon, enek sing transfer, enek sing iya. Pokoke oke sing do ngenteni suaramu. Nggih, kula dikengken apa? Ya nembang mosok. Nembang napa? Derep. Iki mau ana sing tak wacokne sik Nduk ya. Iki Nggih. mau ana saka luar negeri. Heeh, uga saka Mas sapa ki mau sing transfer aku 500.000. Iki tak golekane sik. Nah, endi mau? Aduh. Kok ya kakean nomor WA ki dadi kek HP ku anyar ki dadi aku rada bingung, Nduk, kan aku dadi. Alah HP second nek kok dipamerke. Cewet. Yo. Kuwi lho lek tuku lho VC aku. Iya. Alah sik tak golekane. Iya toh? Heeh. Golek tipe to, Pak? Heeh. Wis tuwek ndadak reno-reno gaipun barang. Oh ya enggak apa-apa Enggak namanya apa-apa. dalang kekinian. Oh iya no. Dalang generasi Z gitu, Pak. Iya, Z apa? Generasi sekarang milenial. Iya. Heeh, saya tak buka sik tadi. Nah, no. Saking Andri Mas, saking Bekasi. Niki titip Arto 500.000 supaya diparingke Mas Ardi. Pengen lihat Ardi ngendangi sinden Niken Salindri. Iki dudu karepku lho iki karepe karepe netizen sing barang transfer 500.000 kok saka Bulis Maksum ingkang wonten ing Den Haag. Nah, menika ki sampun transfer 1 juta rupiah. Nah, nggih. Menika kula sampun transfer Pak Kangko. Nggih. Mengki kula aturaken. Ya. Ora apa-apa to, pomo awakmu nembang dikendangi Arji ora apa-apa to, Ken. Mboten napa-napa, Pak. Ora apa-apa ya. Nggih. Anu tukang son yang di tukang son. Bandi kendangnya ciplon ini unggah kene Nduk. Mas Ardi mendekatiku. Iya. Ndak kuat. Iki ana dhuwit 500.000 kanggo si Ardi. Ya. Lah sing nyanyi, Pak. Sing nyanyi ya sampean. Heeh. Heeh, ya. Mikmu iso mok kempit ngono iki lho. Ya, Pak. Heeh, ya. Ayo anu diundang-undange kene dhuwur kene. Ha. Iki minangkani pamundhut kok. Uga menika kula Bapak Giman, Gobong, Gebang, Gondang badhe nderek nyuwun lagon bojo loro karen layar. Nggih. Ya. Kudu wis siapno dhuwit 500 wis ditransfer engko kekno si Ardi. Lah kula, Pak. Kalau kayak awakmu diparingi iki lho. Lah, kalau. Nggih. Heeh, nggih. Nggih, matur sembah nuwun, Bu. Nggih. Oh, niki panyuwunane Bapak kalih Ibu. Nggih. Oh, nggih. Niki sing amplop saking jenengan. Nggih. Nggih. Matur sembah nuwun nggih, Bu. Sehat selalu panjang umur ya. Napa, Bu? Foto? Dipoto, nggih. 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 Oh ya, sudah. Terima kasih ya, Bu. Nggih. Iya. Nggih, sampun. Nggih, matur sembah nuwun nggih, Bu, nggih. Nggih. Kuwi apa pamundhute? Dari Bapak dan Ibu yang punya hajat minta gending podang kuning bersama bowonya. Yang kedua sesi deman, matur sembah nuwun. Oh ya. Dari Bapak Kusno Wasito di Ah. Negeria nyuwun lagu LDR ingkang nembang Mbak Niken. Iki ladrang. Oh iso ladrang. iki, Pak. LDR ki cinta jarak jauh ki lho kan? Oh, LDRI. Love darling apa iki? Ya. Wis pokoke bangsa long kuwi adoh kuwi lho.
Nah, yo, iki sing dhisike pamundhe sing kagungan dalem, Nduk, Ken. Apa ki mau? Apa podang kuning karo sesideman nganggo bawa. Nggih. Ya. Ngapa riyen? Nah, iki sik. Nah, sambil menyelam minum air, sing nembang awakmu, sing ngendang Ardi. Ayo, Di. Nah, ya. Luwih becik tak pateni ngono, Pak. Nah, patenono iso tak pateni. Iya minangkani pamundhut kok. Heeh, nggih, ngono ya. Nah, ya. Iki Bu Iin utawa Mbak Santi ya mirsani Nduk Ken ana ing Jakarta. Sinten Mami Santi? Mami Santi. Nggih, alhamdulillah matur sembah nuwun. Nggih. Nanggap Agustus nggih, Pak? Agustus tanggal 1. Tanggal 1. Nggih. Ya, alhamdulillah. Nggih. Ya, ayo coba Gus. Uga saka Mbak Tia Murti. Assalamualaikum Pak E. Tia Murti Singapura badhe nyuwun lagun pujaning sih matur suwun. Oh nggih. Heeh, nggih. Ken ketok. Ya. Ini coba Gus. Nah, ya. Salaman sik to suwi ra ketemu lho. Alah mah aku salaman. Lah apa? Langsung peluk kae lho. Lah ya. Kamu makin suwi kok makin ganteng toh. Tapi ini kok ada bentol-bentol ini apa? Jerawat. Oh jerawat. Oh kangen aku toh. Kangen aku gak. Kangen jane. Kok jane? Kok nganggo jane? Wah, gejane piye? Salim dulu. Salim dulu. Gak mau aku. Ya nyanyi. Dibawani sih, Ken, karo lungguh ora apa-apa. Karo lungguh jejer ngono sitok ning Jangan gendang. duduk, Pak. Oh, jangan duduk. Oh Iya, ya. basah. Oke, basah. Nanti sudah basah Mas Ardi tambah basah gimana? Oh ya. Apa Pak? Lagune Pak? Lha ki mau podang kuning no. Oh iya iya iya. Podang kuning. Heeh. Ya. Kamu tahu podang itu apa? Pedangnya apa? Podang itu apa? Apa? Gak ngerti aku. Kucing. Loh, kucing. Nah katanya kamu enggak tahu. Podangnya apa? Pedang itu burung. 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 Burung kuning. Iya. Kenapa kok lagunya dinamakan podang kuning? Kira-kira kenapa? Lagu kita kon kowe lho. Aku gak Kok kira-kira ngerti, nyapu, kira-kira nyapu tak kekrek lho. Hei. Sikilmu ora iso meneng to, Kan? Betipis ya, Oh, Pak. belet tipis. Heeh, ya. Ayo, podang kuning. Podang kuning. Tamane piye? Heeh, ya. Nadyan Nadyan wujud temong paksi. ya. Bu Dwi, iki amanah saka Mas Andri ingkang wonten ing Jakarta. Diaturke 500.000 kanggo Ardi. Nah, ya, Cak Bagus. Ya, tak bawa aja ya. Ya, kawanan. Iya. Nah, kenapa? Lu cari Itu kan uang kita, gitu ta? Jarine uangku kan juga uangmu gitu. Heeh, iya. Gak mau wis aku gak tega aku nya. Tenan Yo gak tega aku. Kamu gak punya HP no. Heeh. Paketan aja ndak punya no. Ngenyek. Lah kok iso ngerti lek paketan ra duwe? Lah aku WA ndak tahu dibales loh, Pak. Oh. Njaluki langsung di WC kok. Oh iya lek di PC langsung diantar. Heeh, ya. Ya. Mas Ardi matur nuwun karo Mas Andri ingkang wonten ing Jakarta. Nggih, matur nuwun dumateng Mas Andri Nggih. ingkang sampun paring apa nggih? Tali asih. Tali asih. Nggih. Ya. Nonano. Ayo njajal anu. Halo, Pak. Eh? Halo, Usman. Ya. Salah sing gendeli lho. Ya.
Halus manis nyengsem Kamu kenapa jauh? Ini Oh ini ada bantal ini ya Anggaran ya. Ini menghalangi loh ini ibu. Oh ini tiga berdua ya cepet no bu. Tidak bisa. Oh pangku, pangku mas. Ngombe alas lek ngendang. Mungkin ra jemek pokoke. Ya. Bisa gak goleki? Edi, goleki. golek isi podang jenar. Iso no. Ibu bunga ing atiku Nyanding. nyanding bisa dadi tamba Ayo dilangkam kile. Semangat ya sayang kerjanya. I love you. I love you. I love you too. I love you Pak Kangko. Ya kono. Piye Sa- tuh? Apa? I love you Pak Kangko. Lek muni mau I love you too. I love you too. Saiki anu kok nduk Ken, sing sagek viral ki mesti bangsa sing apa jenenge bergandeng ngono lho. Dhisik. Kira mesti. Iya nyatane kenyataane kaya ngono mbiyen sampean karo anu kae Akbar kae yo dia iki karo Ardi dia. Terus saiki sing lagi anyar-anyaran ki sapa Lintang Kairo karo Dalang Gading Paukir dia. Ki sok bakal enek anyar meneh Dalang Kangko karo Manuhara. Astagfirullahaladzim. Sampeyan yo doyan, Pak. Lek mendem. Astagfirullahaladzim. Iya. Tak amini lho, Pak. Aja. Lah ya. Oh, Pak Dodoi ternyata yo ngeser Mbak Manuhara tuh. Domongi ya. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Isa maning omah wis ora krasa. Kaluyuran nang golek sing tak sayang. Mobang miterangkanku golek ora krasa isa nganti wengi. Irmane manyen nganti
podang andudut ati kepranan ora mandul atiku sansaya katra Digawe gecul le di. serangane soto pekat pulote iso awane ngom pesona rasa kaluyuran anggele isih tak sayang mobeng niderakanku galeni narang rasa esok ganti wangi iman yen leokan nyaya kleyang tak sawang celak ning apa kekancangan taring kisaka kataman sarawe ngoceh dheweke ngaleh tak suwan padang kuning agawe pingin kukombe setirang asawang tambah manis iba bunga yang lakon nyanding serat ora pekalati kebahagiaan yang si podang andut tertati kepranan ora mandung hatiku sansaya tentrem tak sranani son pikat kulut Piye kan keplakane Ardi piye? Waduh, sangat-sangat luar biasa. Tapi terakhirnya kok ngono ya, Mas? Terakhirnya piye? Hah? Terakhirnya piye? Kayak nyendat-nyendat ngono lho, Pak. Gak dandang piye ngono, Pak? Kamu sukanya begitu tak sayang bae? Agak nyendat-nyendat gitu. Saiki anu diutamakan sing aku dalam ning karo sesideman. Ganti kancane kan Mbak Reno Congpe dadi mboke. Nah, Ya. kowe ning kene diar nyandi kowe iki. Ayo, jarene njaluk tampil mamikir ra ditampilke nesu. Nyeneni aku, lek ku dandan ke sore karo dalange ra ditampilke, tampilke gara-gara penontonne wis entek. Mambengi nyeneni aku. Ayo, diwangi niken bawa sesideman. Ya. Heeh, karo mboke. Kowe japuk mboke lho, kayak anu sapa jenenge? Ya, Mbak kamu Retno. jangan cemburu loh. Loh, dapok mboke to, Pak? Lah piye ta? Mbok tuwa no. Mbok tuwa? Oh, aku ya ndak mau nek diduakan. Ya wis, mboke. Gak apa-apa. Aku mboke ini kan mboke Ardi, Pak. Sakarmu, kowe milih ndi? Mboke Ardi. Kok iso? Tak masukin lagi. Masukin tak. Nek ora dadi mbokku, kamu ndak bisa selingkuh loh sama Ardi. Oh ngono ya? Heeh, sekene film-film ngono kae lho. Ya, ternyata aku adalah mertua sama menantu. Heeh, ngono kae. Bagaimanakah di sana? Gelem ora karo Mak Congpe gelem ora? Nek kepepet gelem. Iki saiki gak setia iki. Lek kepepet maksudnya sak donya ki wedoke cung petok ya gelem. Alah
Abuh, ra sida. Gak sida ngesir. Padha bolonge kok ya, Nduk ya. Mau aku, gak mau aku. Wis to, aku ki sebagai mamah ya, Nduk. Sebagai mamahmu. Tak donga rina wengi muga-muga anakku sak kaloron ki dadian ngono lho. Piye? Jadian iki piye, Mas? Jadian, kamu berdua tuh jadian itu bisa apa ora? Loh, wes kok ya. Wis ta? Wis ta? Pun. Apa perlu diomong-omongke ngono kuwi ngawur ya? Ternyata sudah jadian. Heeh, ya. Jadi kalian udah gatok ya? Gathuk ki tembung apa to cangkemmu iki lek ngono. Udah gathuk. Ya Allah, selamat ya, selamat. Ya. Wis aku dadi wong tolak seneng to. Seneng, Pak. Wis jadian seneng. tapi wis putus neh. Putus neh? Mm-mm. Lah pirang dino? Hah? Lah pirang dino? Ukur rong jam tok. Yalah. Pacaran iki rong jam tok baru putus. Waduh, lah kowe rong Soalnya oleh-olehan. ndak kuat LDR. Kowe rong oleh-olehan kan? Apa? Rong oleh-olehan rong jam. Oleh-olehan apa? Yo minimal yo kiss. Ah, ndak mau, aku wanita mahal loh. Ya, betul. Ya. Ayo, sesi deman. Sesi deman iki pokoke sing ngaku dalem sik. Nah. Wiwitane. Wiwitane. Ya. Jan puatet tenan ya. Heeh. Anderek sang Iya, dingleke ditatakne. Kene mae pangku le. Ayo ganti kowe, Song. Aku, Ayo no. ya aku tak yo ngene ya, Pak. Ya ora apa-apa genimbang. tak welek to suarane, Bu. Urung to? Urung. Urung, Nduk. Priya. Nyeti mae kene, jung nyeti ngono terus. Ngono to karo mae kok gak seneng ngono. Bagus kamulah budaya. Ya nek jejer Cungpe karo Ardi kaya ibu guru karo muridé. Nyapa kok Mas Ardi gak gelem nyawang Mbak Cungpe? Lah ngapa? Ambune pambu. Tua kok lho. Tuwek men skifa. Apa wi Ken? Ardi asline kene tegang, Pak. Aku tahu perasaanmu, aku tahu, Nak. Perasaan yang tahu perasaanmu adalah bundamu ini, Nak. Iya, ya enggak? Enggak usah tegang, anggapan nih kan kuwi adikmu dhewe le. Anu, Nek wis putus, anggapan adikmu dhewe. jarno, Rapopo? jarno. Ya. Sowan menyang kutha gedhe. Bendara. Aku ta? Heeh. Bendera terus kayun selendang kuning kang
metu apuk ngono. Sak larek irung bar kok mae wae. Mae iki ngirit swara, Nduk. Gayamu. Sing nom. Adi pengen bawa rasa le. Sorone elek. Ora ngono karo mae dhewe nesu, karo mae dhewe nesu, karo mae dhewe. Sosok ngelokne ngono kuwi. Iki biyen nganu, Nduk. Body shaming ngono Pas mae ngandut iki, ngandut anakku iki lanang iki, biyuh ning weteng iki nyaduk ora kaya sak baine bayi lho, Nduk. Masa? Tenan. Terus, Nyaduke tekan ngisor barang. terus. Amin. Terus. Ngidame ora Sing sembarang. dirasane sampean piye iki? Ya biasane ibu hamil nek disaduk-saduk anake kaya kudu nguyuh ngono biasane. Nyidame apa nyidame? Ngidame terenggiling, Pak. Dadine bagus ini iki. Ning wases ngungro Angungrom Hangungrum marang bendera ya Tiah sulis ejar pijer ngincangake hale tampanono sik Pak Do yuk terus no sesideman Congpe nih kan ayo berdiri luweh yuk di luwe becik patenan timbang besaran Widyana Selesyan wangi sawoto marang kula liwat kincanging alismu keduga musling serius aku isih mampu ya yo Nadyan bocah kenal kagodhong jiwa ragaku tak orang kahormatan Kon dangdute slow ya di nah, karo Mas Guru nggo gentenan yuk urip ana kutha gedhe Nadia
terima kasih. Engko duete karo Wardi nggon season selanjutnya iki niken generen sik karo memperkenalkan wajah baru utawa bintang baru Dwijo Laras Indonesia ya, Nok. Oh, ngono ah. Dikenalne karo Yayi Nganjuk, genduk Okva. Oh, ngono. Ya musike siaga. Heeh. Nduk niken generen sik mergo iki ora tau leren. Oh, ngono awan bengi. Ya kudu nyambut gawe. Nggih. Mbah Lurah Sugiwaras nyuwun lelagon podang kuning sampun ngatur saking Kades Sugiwaras Prambon. Buat teman-teman Kades yang sedang menikmati nggih saking Mbah Kades Sugiwaras Prambon Nganjuk. Heeh, ya. Musiknya cok disupporti genduk Okva supaya berdiri.